Padang telur apik-apik to. Iki kembang iki apik-apik tenan lho. Kowe tambah ngendi? ngalih kabeh. Kok tambah nyengkre kok dikon ngewangi are. Dron lor kae iki anake bunem lor dron. Pinggir kono tak totohi kabeh. Saiki karek nonton jajane riyaya lho. Nah, iki kembange wis teko lur. Subuh tenan to. Lho, iki apa iki, Bu? Bunga sepatu. Oh lah, kudu tak tuku maneh bunga sepatune. Lho, iki maware sing dhuwur-dhuwur. Engko dikene sing arepe ija. Pokoke iki jek seksi pertanaman terus ya, Lur ya. Lho, hae ana pira, Bu, ikune? 25 lebih. Oh, 25 lebih. Iki centelan. Iki ana centel ora sedeng. Padang telur apik-apik to. Iki kembang iki apik-apik tenan lho. Iki sebelah kiri iki kerisan tok. Iki lombok lho anu ya. Bu iki sampean teko ngendi iki? Teko ndi iki, Mang? Oma. Duh, teko Tawangmangu iki langsung tekan kene. Lho, lah ibuke kula nang Jawa Timur. Teko Tawangmangu lho, langsung bablas ndene iki, Mang. Makane kok subuh tekan kene budale tengah wengi mau berarti. Ayo Riko njaluk apa? Oh, sono. Berarti kita tawani loro ora gelem. Wis sono jarine. Iki lombok iki ana sing ungu barang lho ra ngite. Ora ning Kerabang. Lho, iki lombok petetan ana ta Pak iki? Ora dikonsumsi. Oh, iso dikonsumsi. Lah rasane kepiye kok lomboke warnane ngene iki? Lho, iki ana sing abang, ana sing ungu. Yo ana sing ijo mang sepinggir kono. Ya, kandhane payu larang pira ngene iki Pak regane? Lho, larang regane 20.000. Alah lho, alah. Kok andaikan iki lur, aku iki kok krisan iku mang iso awet. Aku seneng ndelok krisan iku lur. Sing saking kok yo gak iso awet krisan iki. Iki mawar, Mas. Mengke potong ngeten. Nek sing abrit ngeten kan malah non duri niki. Nggih. Nah niki jenisnya mawar potong niku. Dados sekare tambah ganggu tambah ageng. Dadi iki kok Mbak, ngene iki kok dipotong. Iya, Mas ajeng dipun sekare potong mawon. Potong mungkin. Tapi yo ngene iki iso dadi rimbun ngene iki gak? Nggih, saged. Potongan agak pendek nanti cabang-cabang. Oh, ngono. Nggih, ketok mawon mengke anu. Iki wake lur kembang iki 29 biji. Ya lur ya. Terus kambek iku mang wis mari mudhun kabeh, Mbak. Oh, iki ambek mawar Jepang. Sepen untuk piro? Mawar Jepangnya aku wingi pesen pira? 15 lur gigeh ngebak ngarepe kaca iku lho lur. Kurang. Pikirku iki wingi 20 biji karepku. Ning iki ana 29. Iki 50.000. Tapi wis dukur ya. Wis dhuwur dadi kok langsung mancep ngono kira dadi kerpe berarti 30 kabeh ya. 30 ya apa-apa. 29 kok 30. Iya. 29 kabeh noe. Lah iki sak sing kucil-kucil ini. Sing kucil-kucil kok beda nggon iki. Kok beda nggon sing iki lho sing cilik-cilik embuh. Kok dicepno nang endi sembarang. Wong lemah akeh wae kok. Turut tritis kono kuwi iki ya oleh kok. Kok dhisik. Ah wong ora gelem ngomong aku. Nyadran wingi. Oh lah, aning mau ge nyadran ya wong mek krana rong uwet wae mek krana biji, mau juga nggo nyadran ya ora wangun ya lho. Oh, ini yang polybag kecil. Sing polybag gedene iki berarti sejer regane mbek kae. Oh, cilik-cilik. ana sing cilik-cilik lur. Iki polybagan cilik. Iki arepe sampeyan nguculi ngono ta? Oh, bek tak wangi ta nguculi. Wis lur kabeh gelem iki ya apa? Ana mawar hitam, mawar ungu, mawar putih, mawar abang, mawar abu-abu. Lah ki apa burete ngene iki lho. Dadine isiku nang ndi gak tangi wong iki jarene gelek kembang. Lah mawar berduri. Sek kuncup putih kuwi lur. Ora wedi kecocok sampean kok iso nonton ngene iki, Bu? Wis kulino. Bakul kembang pirang tahun sampean? Hah? Dari kecil? Bu, dari kecil lho bakule kembang iki. Kecil iki sepiro, Mbak? Kok wis pinter dodolan? Kelas 6 udah. Oh. Kelas 6.
Alhamdulillahirabbil alamin. Sama-sama nang ibu tak bapak kapan ketemu nih gara-gara nang di. Sampeyan kapan rabi Nang ambek kembang. ibuke? Niku adike, Bu. Iki adike keliru goblok men kan iki. Wong iku adike nang jarene kepiye? Wis ndek bojo apa durung terusan sampean, Mbak? Sampun. Oh, wis. Ini kali. Wis ndek bojo ndek anak loro. Kurang jangkep ya apa oleh ku nyenso? Nyenso kan nyensos. Heeh, gelem. Lho, mawar warna-warni ngene iki. Terus iki lho, Bu. Iki lho, heeh. Sing putih abang kirane ben ngembang ah? Cuma dikasih apa buku NPK. Oh, MPK emange. Iki Bu. Lur, bakul kembang ket mulane SD kelas 6 wis bakul lah saiki ya wis saking pintere. Budal PP Surabaya ya kaya numpak pesawat ae masih yo ngene. Wus tekan kono. Hitunge, Bu. Heeh. Heeh, arep ora? Kok nggo kretisan? Kita lho mana. Lho. Wis lur iki barang ya medun lur. Iki bunga kloropita. Nek kok pitik kluruk ngono lho, nek kembang kluruk atik ana pitahe. Wis ta, Bu? Wis ana, wis ana. Lho, sik siji. Ngene iki jukno kabeh lur, kloropitahe engko cek kluruk nok samping kono. Dikek ngarepe dapur keraton ya. Sing ngomong iki siji ta, Bu? Sampe Padang, Bu, sampean, Bu. Kepadangan gak iki kok? Wis mulai wae, Bu, kok nang omah dilar kok. Wis Padang lur iki lho, maware wis teko, wis mudhun kabeh. Yo ikine wis aku tak nggempor nang kene, bakul nang kene ya. Kembang-kembang ngono kira-kira payu ora wong ora luwes belas sing ngomong kembang-kembang. Mudun kabeh lho, wanung iki lur. Wis, pokoknya aku diomongi kok masih ana telek kucing, lidah sapi ta lidah apa kae iki? Lidah kucing, telek kucing. Wis ora kegi, kongguan, biskuit. Wis blas. Pokoke ngene iki wis seneng, wis marem, wayem, tenan seneng aku iki mbek kembang-kembang iki. Wis kayak biyen aku iki seneng kembang lur. Saking biyen iku sing ditandur iki melati, tok soalnya anane sing tukul melati. Aja guyu burite gak iya ta. Oh awak dhewe legelek gene nang pinggir sumur kono kae. Burite iki lur, biyen iki sak perjuangan karo aku. Kene metenge sapa Vivit ya? Metenge Vela, iki yo meteng anake jenenge Abi. Dadine runtang-runtung kan ya puskesmas kae bareng. Yo semayanan kelahiran, tak pikir aku dhisik tidak ditinggal. Brojol ndisiki dheke lur. Diserong ambek kembang lur, kepiye iki mencolot. Wah, lah. Diserong arepe lur langsung munggah aku. Sik lur, aja ngecemes dhisik yo. Engko ndak keliru ngitunge. Mawari yang kecil 30. Nggih. Oh, dikasih satu, dibonusi siji lur. Tak melok ngitung kira-kirane. Ono piro iki? 8. 8. 320. 320. Wis lur, aku tak ngempor nang kene, ngenteni ngitung kembang ya. Ini 29 kali 50. Oh, nggih. 1.450. 1.450. Ki kepiye esuk-esuk iki poso-poso gantine sarapan malah kembang nyarap sakmene akeh. Mawar Jepang 300, Bu. 300. Jadi 2.490.000. TF sih Mas. Men TF men. 2.490.000. Ayo men tanda tangan apa piye? Sik lur, Aku malah cek tanda tangan, ditransfer Lur. Kang men dhisik ya lur. Ayo iya esuk-esuk ya kudu ngono kuwi. Kayak kudu mokel. Tapi lur kembangin lur. Wis apik lur, engko karek dilentrengno mbu nang endi nggone. Iya, Engko berapa ayo Jino ditoto. engko. Iya, pokoke Jino karo Andon wis leren dhisik. Riko pokoke kudu ngemek kembangku dhisik. Ngono ya lur ya.
Nggih, monggo. Ah wis budal, Lur. Wong nek ra ngono nek tak ditutupi ngene kudu didokno kabeh. Wis tak kongkon nang budal kok Kirain malahan. selak ketutupan pasar yo. Nang budal, Bu, wis tak dongano laris manis, rezekine akeh, kembangin teh kabeh. Amin. Meneh kula maneh sing apik-apik kok aku diinfo. Sik maneh. Nggih, monggo Nggih. Pak, monggo hati-hati Pak. Nggih. Temen Lur, wong iki on time. Wingi iku WA aku ta Lur, jarene iki jam 5. Urung nganti jam 5 iki mang jam 5 kurang seprapat. Wis do teko kabeh. Wis ngene iki kudu nglarap Jino aku kuduan. Jino karo Andon kudu nang tak parani. Ayo ge nang budal kembangku kok ndak selak layu kena panas ngono yo. Yalah, lah kepiye Lur? Wong-wong iki padha panen, kabeh do panen, do ngepe gabah. Lah kok aku malah ngeler mawar. Kepiye ora digabah karangan rane sing diler. Burete tak tarik kembang sembarang ra gelem. Ora tertarik blas. Wes salah rata tarik blas. Tertarik Wes, mek karo dia hanya bunganya Pak Rete. Wes ayo jogging ta Burete? Jogging ta? Heeh. Jalan-jalan. Oh, lah Burete jalan-jalan Lur. Awak dhewe ayo nonton kembang kae mau. Engko embo bingung bukuan golek apa. Dipikir saiki men kok kira-kira be iso kepikir. Ora Apa iso. ta malah bingung gara-gara mikir kembang. Apa-apa. Buka mbek mawar ae Lur. Kulupan mawar. Lah iya, wis. Lah iki tutukan sing maesuk Lur, kan wingi sing nandur sore-sore kayak iki kurang sokone. Lah iki malah tukoke Melayu nang Bantul iki mau. Lah esuk mau ki jam sing isuk mau wis ana to, yo iki saiki gek kirim meneh. Karo media tanami, soalnya lemah iki rada atos Lur. Dadi kudu dikek media tanam, cek rada empuk titik. Ambek tuku pot barang iki mang. Pote kok digesek nang pinggir-pinggir sing golongane watu-watuan ra kena dikedhuk yo. Iki mang pira men 40 biji ya? 40 biji ya Mas Mang? Lho, 40 biji, kuninge 20 ambek abange 20 men imbang. Bang. Mantap, Bang, kali kabeh. Kok tambah-tambah nyengkre kok dikon ngewangi are. Dron Lor kae iki anakane Bu Nem Lor, dron. Ngeleki anakane kembang, kembange urung manak tak kabeh. Lho, iki lho Lur, ayo to, tak ganti pot iki lho. Mangan rungono pote, sik polibekan, saiki tak naik pot lho. Sajake ngene iki yo ketok ayu yo. Iku cak jenerusno sing wingi kok. Ha. Oh. Iku tak jenerusno sing wingi lho, Lur wingi lak kembange kurang. Dadine ku wingi tak tukoke meneh to yo saiki ditandurke karo Cak Jin. Wong dek sing njaluk wingi ya. Nah apa yo, ndek yo njaluk. Njaluk iki gawe nang kene iki Oh, pinggiran iki. Sret rene. Kok melu-melu njaluk to Cak Jin? Ngene lho Lur, kan wis apik sekirane sing wis elek dijebol. Kemang mati tak jebol, tak ganti. Mboten usah. Lah ngono kurang ajar kowe. Iki lho iki kok nek wis rampung iki rampung ditoto nang kene kabeh sisane kok ditoto ning pinggiran ngene iki kabeh Lur. Sik ketok adem ngono lho Lur, gak gersang. Ya bener wetake ning lak dhuwur-dhuwur sing ndek ra ono. Nah iki sing ngarepe jendela kaca iki Lur, iki kan kurang. Iki mang ya wis teko esuk mau. Dadine tak terusno le nandur. Iki lemah kabeh iki sian. Mawar apa jare iki? Mawar Belanda. Iki mawar Belanda, Lur. Oh, mawar Jepang sing nandur Jawa tulen. Iki lho, Lur. Lho. Iki kan padha mbek sing nang ngarepe kaca mang. Kok ditandur nang kono ya?
Wes lor iki mang wis mari sedina nonton kembang ra karuan dari Sabang sampai Merauke. Lah yo apa? Wes pinggir kono wis tak totohi kabeh. Saiki karek nonton jajane riyo lho. Iki ana mondol. Mari ngono iki ana roti. Mbok roti apa iki coklat-coklat ngene iki karo jenenge. Ana kacang bawang. Iki senenganku kacang bawang iku. Mbok sak toples ku tak entekno dhewe. Ya ngono mlebu metu nyemot. Wes perkara pincang kok disopak mbek pring ngono. Lah iya, lha iki ana kacang slemut. Lho, kademen mergane dadi dikemuli. Ngene iki to dijejer nang kene. Iki kok nek kira-kira mejane gak bek, tambah ya apa, Men? Tambahin ping linju mah. Heh? Gak kekurang ginang. Rengginang barang, eh? Rengginange sing keri. Rengginang iku dadak nang gone kenjeran, Lur. Kok biasane iki aku iki kan nang kenjeran yo. Ki wingi kan kenjeran gak sempet deh. Nah iya, ora sempat. Wong mari jangunanmu. Kan bareng-bareng. Sing minumane wis rambung bocah. Iki lho, aku iki noto iki gak tak pinter, Lur. Kok kaya ngono iki cemburat ngono iki lho. Lagi-lagi kabeh ngono iki to. Wis salah, Bu. Iki tonton jajan numplek kabeh iki. Tonton jajan. Aku tak sing noto ngombene wae, aku sing gampang. Ya Lur ya. Lho, iki ono jajan gedang goreng, Lur. Iki gedang goreng iki ning versi tipis dadi nek kripik. Sik ta. Enak rek ambune rek eling. Ya Allah ngene iki aku langsung begitu kan, Bu. Sel iku eling zamane mbahku, Lur. Ya Allah. Biyen muga-muga ya, Mbah, muga-muga padang kubure jembaro dalane ya wis nang surgane Gusti Allah. Wis suwe kan mbahku meninggal iki, Lur. Jaman biyen cilikanku iki, Lur. Ana kripik gedang ngene iki biyen gawe dhewe mbahku iki, Lur. Nang ambune ku wis khas ngene iki. Malah kelingan polene aku. Aku sik menangi ya, aku sik. Sik menangi to. Iya, cilikanmu iku sik menang. Iya, Mbak Sukenar, Mbak sapa maneh, Mbak Kasti ambeken. Wong biyen iku jenenge lucu-lucu ya, Lur ya. Nek ibuke bapakku iku jenenge Mbak Kasti, sing lanang jenenge Rebo. Nah nek nggone ibuke makku iku jenenge Nawiran, bapak niku sing wedok iku anu sapa Sukenang ngono lho. Nawiran dulinan Kasti. Iku ngajar kon. Dino Rebo, Nawiran, dulinan, Kasti. Oh, lah kurang ngajar putune ya, Lur. Alah. Enak iki, Lur, gak legi, gurih. Enak iki, enak renyah. Aku ki mbakno jajan sakmene akeh iki yo akeh iki lho leku nyokot. Wingi mulai aku tak sawang ae lah. Nyah, iki nyah. Kono, Mak. Oh, iki kene ta. Aduh, semut. Wah, tak kira tawon. Tawon ki agak akeh lho, mbuh. Teko ndi? Oh, semut tuh background tawon. Cek ngene iku eling semut tapi ndang akeh tok tawon. Aku kira bego. Semut tapi ngomongnya tahu. Gak apa-apa sama iki, Mak. Wis sekarang ya kebet serak riyo. Dadi yo ngene iki ngalor ngidul ya, Lur ya. Wis Lur, iki ngombene. Dadine Banong iki nyiapno ngombe-ombenane kanggo arek cilik, wong tuwa, remaja, setengah tua. Pokoknya sapa sing kepengin ngombe iki monggo. Tak persilakan. Iki soalnya nek tak dekek ngene iki Lur, cek adem ngono lho. Iki bebas buka ora tak kunci kok. Lho, ora gepetetan iki diombe iki. Lho. Tadine iki sing kadang-kadang kan ana wong sing gak doyan adem, tak dekek sing nang isor-isor ngene iki sing gak adem. Ngono lho Lur. Kadang wong iki kan ana sing gak doyan adem ngono lho Mbak ya. Iki tote loro ya, Mak ya. Adi ya wis ngene iki wae Lur tak sepino sithik-sithik ya. Menisuk lanjut kok menisuk lanjut masak. Engko lanjut masak. Masake dadine awak dhewe iki ya apa ya aja ya kerja bakti kalem-kalem. Dadine iki dilon-loni kok karep mari kene melekan digawe masake. Ya Lur ya. Aku sih masak ya, didelok ya, masak apa aku menisuk ya. Meneh nek iso ya ora ndelok tok ya rene barang ya ora apa-apa.